iku minal mukti saking bendu utawa nesu wabi isba'ain lan kelawan driji loro iku minal kibri saking gumedhe wabi salasi asobi'a wabi salasi asobi'a lan kelawan telu piro-piro driji iku minas sunati setengah saking sunai nabi penak mangan yo driji siji kaya wong nesu mangan driji siji kaya iso utawa driji apa loro nak driji loro iki kaya wong apa sombong kowe nak driji telu iki berarti menut sunai nabi ning kowe nalikane memahami ngene iku aja tok pahami secara tekstual ning narakono mangan iki mangan apa kurma mangan roti driji telu yo enak kok ngene lha ning kene mangane putih kuwi apa sego lho kan muluk ngene iki kok iso piro telung driji ngene kok iso piro jadi jangan memahami hanya secara tekstual lha ning kono kelino mangane dari kuwi apa kurma nang orang ngono kan dan tuh yo kurma ra cilik jipuk driji telu gampang lha ning kene mangan muluk nggo sego driji telu ngene lha entuk sepiro ayo disesuaikan karo daerah dhewe. Sing penting sing kudu kula jenengan sedaya ngerteni nak bahwasane dahar muluk iku malah luwih barokah. Dan muluk ngono kuwi mau ini mungkin nak gawene wong sing ora pahami dianggap jijik. Tapi nak wong sing wis pahami dianggap termasuk ngalap barokah. Apa nak dahar muluk iku drijine apa siji-siji. Wah kira-kira kok jijik men kok wong bar mangan kok drijine dimut. Lha kok kowe ora ngerti awak dhewe ora ngerti ning ngendi panggonan driji mau iki sing ngandung barokah iso ning jempol, iso ning pituduh, iso ning tengah, iso ning manis, iso ning kelinggih. Jadi timut siji-siji. Iku nak kula ya sedaya derek iki. Tapi nak dhewe wong sing ora paham kok sembilan bar mangan kok dadi itu justru kuwi letak keberkahan kuwi awak dhewe ora ngerti ning driji ngendi awake dhewe mau iso merkoleh pakan. Wa bil arba'in lan kelengkapan wa khamsin lan limo iku minas syarahi saking Allah. Minas syarahi manane kuwi apa? Kuwi yo termasuk netok-netok nak wong gur moko. Biasanya awakmu nak muluk ki patang driji boleh lan driji. Lalu lari yo patang driji ngeten iki. Nak 5 driji ngene kira yo ngetarani nak wong netok-netoki nak wong gur moko. Wa arba'atu asya utawi papat pira-pira suwiji. Iku tukawi nguwatake apa asya al badana ing awak. Ada 4 perkara sing dadekake awake dhewe tubuhnya badannya menjadi kuat. Ambil lahmi yo mangan daging. Yang pertama, mangan daging. Ya, kadang kula ya sedaya mangan daging akeh tapi ora iso ngontrol malah kok kena sing jenenge penyakit kolesterol. Benten cara mangan daging wong daerah mriko karo daerah mriki niku benten. Wong Arab niku nak mangan daging niku istimewa. Niku nangake kowe. Apa meneh nak cara mriki bahasane bacaan ngono kuwi. Wedhus siji ngoten niku sing cempil sing cilik ngono kuwi dipangan wong 4 wong 5. Wong kene entek kon ngono kuwi ora kuat sira iku mesti langsung ngomong lalu darah tinggine umat. Saya setuju tapi orang belum kok kuatan itu yang gambar yang orang juga ada bacaan waktu siji ngoten niku ya berarti wae semeter waktu sing kene tengah saklundungan ngono kuwi pinggir-pinggire ngono kuwi ora sebone karo lawang-lawang liyane. Tidak ngoten niku sak wedhus kathah siji ngono dintekno wong 4 wong 5 entek. Ana rahasiane ten pundi? Sadurunge dimasak wedhus kuwi diolesi nganggo minyak sami. Ya
minyak samin iki mau sing ngrontokke kadar sing ndadekake darah tinggi dan kolesterol. Lha kene nek masak wedhus utawa daging ngono kuwi ora diolesi minyak samin. Makane mangan sithik ngono kuwi mesti langsung sirahe. Mangan sithik mesti sirahe. Tapi rahasiane ten mriku diolesi nggo minyak samin sing iso ngrontokke kadar sing ndadekake darah tinggi naik, kolesterol naik. Bismillahirrahmanirrahim. Aku lahni iso ndadekake awake kuat. Yo minimal lah ngono kuwi yo. Seminggu sepisan kok yo mangan daging. Ora ketan daging cilik-cilik ngono kuwi ora apa-apa, daging pitik. Nah, pitik kebadan yo daging doro lah. Daging doro iki penting untuk mangan daging. Nek yo aja kebangetan daging prit ngono ora apa daging. Aku lahni mangan daging. Wasam mutibi lan ngambung wangi-wangian, nggawa minyak wangi, tapi sesuai minyake, ojo malah wong lanang nganggo minyake wong wedok utawa sewalike wong wedok nganggo minyake wong lanang, ana jatahe dhewe-dhewe. Toh nak minyak aku biasa wae ya aja berlebihan. Dunia seneng minyak anu minyak sak botol setengah botol entek iki minyak sedina. Ora minggu malah ora apik berlebihan. Wakasratul husli lan akeh adus min ghairi jima'in saking tanpa jima'. Aduse sing ora adus gedhe, ora adus wajib. Minimal ngono kuwi lah sedina kuwi adus ping pira ping loro. Tapi ning kene wakasratul jima wakasratul husli min ghairi jima. Nah sing isore kita tulisane wakasratul jima iki sing ndadekake apa malah ndadekake awake luwih loyo ora luwih kuat. Sing nomor 3 niku apa wau kasratul husli min ghairi jima. Adus tapi ora adus junub utawa ora adus wajib. Itu cerita nek adus mung adus junub ngono kuwi. Ngono kuwi malah ndadekake nek kakehan ngono kuwi malah ndadekake awake ora sehat utawa awake ora kuat. Walau sulkatani lan nganggo pakaian saka katun utawa saka wit aren. Katan itu katun. Jadi bahasa Indonesia kain yang terbuat dari bahan katun. Katun ini kain yang digawe saka wit aren. Wit aren wit aren kuwi bahan dasar dari kain apa katun. Adem kain ini ora panas. Iwang patang perkara sing dadekake awake kuat. Wa arba'atun utawi papat perkara iku Tuhan. Iku tuhinu ngapesake utawa lemahake apa arba'ah al-badana ing awak. Kasratul jima'i yo kakean jima'. Dene dhewe di bojo, kowe ora di bojo kuwi aja nganti injal. Injal itu kalau istilah itu. Istilah iku mimpi dasar. Nah, insya itu ada unsur kesengajaan. Ngono-ngono bunceng terus nanti engko iso merasane nikmat. Ojo kakek ngono kuwi malah ndadekake awake apa? Awake apes utawa ora ono doyone. Ora apik ngono kuwi. Apa bahasa Indonesiane jenenge apa? Nah, terus kakean ngono kuwi ndadekake awake ora kuat. Ketoke awake gedhe gagah dhuwur ning sing sithik langsung ora kuat. Wakasratul hammi lan akeh susah. Juga kan susah kok kakean susah. Kakean susah ki malah nyiksa awake dhewe. Nek apa mesti ora enak. Ning pikiran ora enak, ning ati ora tenang, mangan ora enak, turu dibat-dibat ora iso turu mergo susah. Susah manusiawi ning aja kakean susah.
Bakas rotu sarobil ma'i, bakas rotu surbil ma'i lan akan ngombe banyu ala riki ing atase sadurunge sarapan. Berikutnya sing dadeke awake lemah meneh sing dadeke ilang daya ning awak kuwi apa? Kasratu surbil ma' ala riki. Kakean ngombe banyu sadurunge sarapan. Lah iki nek saged ya. Wes praktek iki ben alit dari lek ngajari. Kula tak salet ket kula iring selasa TK niku. Nak mangan durung rampung aja pati-pati ngombe. Tapi ngombe kok sadurunge mangan utawa sakuse. Lah kok jenengan mesti iso ngrasake manfaate tiyang bahkan kalau nanti maca itu sebuah artikel manfaatnya secara kedokteran itu juga luar biasa. Dalam segi medis, wong kok mangan, rampung mangan ke ngombe, kak dibandingke wong mangan terus ning tengah-tengah mangan ngombe lanjut mangan meneh kuwi sehat, luwih apik wong sing mangane rampung lagi apa ngombe. Iku yo sebagai makna simbolis. Pripun maknane? Mangan iku apa? Rizki. Rizkine awake dhewe ra sing awak dhewe pangan. Sing awak dhewe pangan. Gek nyangkol ning gorokake mlebu ning lambung diproses. Kok wis tok rujuk nggo apa iki? Ngombe goben. Yo langsung mengisor kok. Yo aja salahke kadang untuk rezeki untuk bondo ngono kuwi ketoke gek saknyu kok cekel balik ilang. Gek saknyu kok cekel terus kowe ra ngerti gek kuwi mau gawe apa wae. Cemen kali ning ngendi yo. Mawon kuwi isuk nyekel 400.000. Lan rong dina kok ditek iki tak gawe apa? Lah ya kuwi diantarane njenengan gek mangan-mangan kuwi ibarate kowe entuk rezeki mangan kok dari awakmu tok leboni ngoten niku. Burung tek rezeki urung dinikmati wis dilangsung apa digrujuk usahakan nak mangan rampung dhisik nembe apa kuwi ijazah turun-temurun saking Mbah Saiful saking gurune sak pengisor ijazah kuwi masih tetap dilakukan. Amalia-amalia itu masih tetap dilakukan. Dan asal dengan melakoni amalia tertentu amalia khos. Khos itu maknanya apa? Khusus sing ora dingerteni karo kabeh wong liya. Biasanya manfaatnya malah luar biasa. Jadi biasake mungkin pertama rasanya apa? Mesti rasanya bosan, seret, apa meneh nak nangan pedes ngoten niku. Mangan pedes ini kudu apa ngombe. Utawa mangan sing seger niku rada ora ngono kuwi lan marake ning gorokan. Seret. Ngoten niku yo dilatih kudu. Awalnya mesti yang suwe-suwe nak wis kulino bakal terbiasa. Dibiasakan. Ojo ngombe sadurunge mangane orang rampung. Bismillahirrahmanirrahim. Laka suatu aklil hamudati lan akeh mangan sing kecut. Ojo seneng mangan perkara-perkara sing kecut. Kuwi dadi awake apes, dadi awake lemah. Orang doyone, cuma malah seneng sing kecut-kecut. Mangan kolon senenge nak sing gendang, mbek sing ben iso mrene sithik. Rasane ana kalsu ke kajute. Ada enten sing modele ngoten niku ya ana. Jadi dihindari patang perkara iki sing ndadekake tubuh awake dhewe, badane kula sedaya kuwi dadi apa? Luwih ora ana doyone. Sing pertama untuk mau kasratul jima. Sing nomor loro kasratul hammi. Kakean apa susah. Sing nomor telune kasratul surbil ma ala riki. Kuwi maknane apa? Kakean ngombe sadurunge sarapan. Kok saged kakean ngombe sadurunge sarapan lagi? Nah awakmu kakean ngombe engko meh mangan mesti lawane rasem wetenge wis kebeben dileboni sego dileboni pakanan mesti ora enak.
Itu cerita nek wis sadurunge mangan, kuwi ngombene sithik. Nggo mangan, barang nggo mangan nembe apa ngombe. Jadi biasane sadurunge mangan kuwi aja ngombe sing akeh. Lha kaya poso wingi ngono niku lho. Wayah poso ngono kuwi wong nek wis kadung poso kuwi sing diarep-arep kuwi duka. Duka kadung ngombene sak akeh ae. Es teler diombe, es jeruk diombe, es teh diombe, es marimas diombe. Itu ombe kabeh ngono kuwi kok wetengmu kebak malah ora pijer, ora kober, ora mangan. Padahal asupan energi, asupan tenaga tubuh manusia itu terletak pada yang namanya makanan. Tapi dihindari. Ojo kakek mau bisik satu bisik mangan. Sing nomor papate bakal suatu aklil anu kok. Kuwi maknane apa? Kakean mangan seterusnya. Wa arba'atu utawi wadat perkara. Iku takwing muatake apa arba'ah al-basara ing peningal. Ada 4 perkara sing ndadekake mripate awake dhewe luwih kuat, mripate luwih tajem. Mripate kuwi penglihatane lebih jelas. Ora blawur. Mosok sing mripate wis blawur. Delok adoh sithik wis ora ketok. Sing pertama al-julusu yulukuh. Taja al-qiblati halim madhep arah kiblat. Sing pertama wong lungguh madhep arah kiblat. Iku iso ndadekake mripate menjadi semakin kuat. Sing nomor 2 wal kahrulan cekaan. Celaan. Nek nak celaan ngono kuwi ya sing wajar, aja kandel. Sing member biasane celaan ki wong wedok. Wong lanang celaan ora apa-apa, boten apa-apa. Nek aja kebiasaan nganggo celaan, utawa mandi kekandelen. Nak celaanmu kekandelen iku malah orang yang nanti. Wong celak itu fungsinya untuk mata ini lebih jelas. Yang boleh yang jenis hijau-hijauan. Wes entek kabeh, sawah wis ludes kabeh. Alas wis ilang alas. Warna bilang hadro. Delok hijau-hijauan, delok pepohonan ngono kuwi mripate wis ndadekake kuat. Wa tanziful malbasi. Watang driful malbasi lan bersihnya pakaian. Pakaian sing resik iku yo mempengaruhi mripat. Kalau nyasuyo nganggo pakaian sing ora resik ngono ki ngeres ning mripat. Apa meneh kok pakaiane pirang-pirang dina ora dipunggah nganti 2 minggu. Ora dipunggah nganti membentuk yang namanya berjajar pulau. Ngono kadul-kadul dinggo. Tapi ning mripat pasti ngene ngeres jawane ora enak. Pulaune kok sak pirang. Ana pulau Jawa, ana pulau Sumatera, ana pulau Kalimantan, ana pulau sak pirang. Pulau sak pirang-pirang. Sebisa mungkin nak nggo lagi pakaiane kudu ora resik. Sing resik mergo sesuk ning swarga iku panggonan sing resik ora iso mlebu kejaba wong sing resik. Nek pengen dadi ahli surga ya kudu dadi wong sing resik, ya resik awake, resik pakaiane, resik panggonane. Aja mung resik awake tok ning ora duwe rasa empati, daerah kotor, panggonane sing dinggoni kotor dijarke berarti urung iso ngamalake apa sing diperintahke dening Nabi, apa sing diajarke dening Nabi. Bahwasane kebersihan sebagian dari iman. Wis ngerti ngono kuwi cilik insyaallah kula ya saya ngerti. Kebersihan sebagian dari iman. Wong nek ora iso njaga kebersihan patut dipertanyakan keimanan. Ngono lek kadang ngono sing betah manggon ning panggonan sing ora resik, turu yo iso, aktivitas yo iso, kulo ora iso.
Perkara sing kotor sithik ngoten niku meh melakukan aktivitas tertentu utawa manggon niku mesti betul ora nyaman. Ya perkara sudah terbiasa dari kecil kudu manggon ning panggonan sing resik. Kadang ya kan wong sing ngoten niku turu panggonane kotor. Pakaian teng slendra, barang-barang teng slendra turu anggur turu berita ngoten niku ya satu ngono ya. Ono sing model ngoten niku ono. Kuwi berarti urung iso malah tanbihul malbas, ora iso tanbih, ora iso resik. Padahal kula saya ngerti kebersihan itu sebagian dari ojo mung ning ucapan, ning dilakukan dalam bentuk tindakan. Oh kene kotor diresiki, jenengan resiki panggonan ngono kuwi. Yang pondok beri boh resiki aula, resiki musola, resiki kamar, diniati resik omongan. Wes kalau tak nyaponi kotoran dohiri, tak niati karo nyaponi kotoran batin sing kono ning atiku. Iku wujude aku nyaponi perkara sing kotor dohir, wujud batiniae tak niati dening resiki kotoran-kotoran sing ana ning atiku. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.